Kepareng mratitisaken jengkaripun temanten putri Roro Ayu Hikmatul Aprilia Harjanti nenggih ibu juru paes Tataria Asma Wedding Queen Wedding Wijil saking Ngrambi rembulan wis ngayoming gegono sonyo sonyo puspita kasilir jengkar saking madyaning panti pambusanan Pamadi Putri nenggih sasana mayang ngarum sekari kedaton Hikmatul Aprilia Harjanti menika ta warnanipun Wanudya pinilih nenggih sekaring kedaton lumalon alon kagandeng Rama arsa manjing ning maning sasana lenggo mulya sasawus ngarani papan den renggo renggo endah edi peli rinenggo sakai sesekaran maneka warna rum sesekaran ngebaki puraya gung adamel sengsem ingkang samya humeksi Sena siang kalenggan punika yekti dadya mustikaning pahargyan mila boten nama mokal yekti ayune ora ana kang ngungkuli buktine sarira jenar bengkle keris mustaka sedengan maisan rikma cemeng emak kembang bakung netep atap lir tinata ati-ati ngudup turi sinome micis panjrah pangalarapan ngelo cendani karno sedengan hanjambur kuping hidup tumunging tawang meripat jahit alindri alisan jinjit satemah jelirit nanggal sepisan pangarasna ramping wang nalang nyangkal putung buktine grono ngrungi lati manggis karengat Wajorinde petak lir tirta tinetes jonggo sedengan hanggelung kadung dadane wijang pamidangan Mas pambayun hang to bebayu katon ngalancang
Jingayem pinaka duta saraya sang Wimbasara Piriji Mabana kepareng nyamak kendanggo pranitisaken pambedholing Sekar Adi Pancawarna Pembarmayang Sakembaran. Mas Magolo kemarin mratisaken pambedholing Sekar Adi Pancawarna Pembarmayang Sakembaran. Saking krukuing gedhing monggonen kemarin nyamataken kanggo pambedholing Sekar Adi Pancawarna Pembarmayang Sakembaran. Pambedholing Sekar Adi Pancawarna Pembarmayang Sakembaran. Kadang-kadang seni rebanan JMJ kemarin nyamakake kanggo monggonen. Allahumma sholli wa sallim ala pambedholing Sekar Adi Pancawarna Pembarmayang Sakembaran monggo Sayyidina wa maulana Muhammad pambedholing Sekar Adi Pancawarna Pembarmayang Sakembaran. Anenggih ayu klebu Dewandaru gedang mas ampuko cindhi tampas limar mari jodho kensono meyang debok suwasa ingkang katingal mubyar muncar candraning yayah tontonan swarga loka karono dek nalika uning Sekar Adi Pancawarna Pembarmayang Sakembaran rinakit para widodari cacah 7 Badari Remirin Badari Tunjung Biru Badari Gagar Mayang Badari Probosini Badari Lengleng Mandandu Mewah Badari Lengleng Sari Datar Keri
sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah GMG Allahumma sholli Sayyidina Muhammad Allahumma sholli alaihi. Nyanggo nggih juru karya semua wedding kuwi wedding Kebogiro Mas wis teko kene mantene nggih moro-moro wis tekan kene wis gak sah Mas gak sah Kebogiro langsung surkal mawon monggo lah piye wong wis teko kene kok moro-moro kok aku yo ora ngerti kok ya urung diomongi wis moro-moro tekan kene Sallu ala Nabi Muhammad. Salale para tamu sedaya pun monggo kula dherekaken jumeneng Pak Bu Kang Mas Bayu sedaya pun berkahi sret mojo temanten kekalih ingkang kepareng binayang kare monggo ujung gagu ingkang kepareng madisaken jenenipun Bapak Muhammad Iksan kepareng nyamataken anggo Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Ya Nabi salam alaika
muga kula dherekaken lelenggahan malih kanthi Sukomardi jikane menggali mewah lelenggahan ngantos mangke dumugi titik purna wiwahan siang kalenggahan punika. Warna rektomi wasito hanyi kebisrat mojo temanten kekali dalam sutoto coro tanem jeru toto ukoro tanem ingkang menang legaken Sriat mojo temanten kekali muhung kang romo ibu priyonggo monggo Ibu juru paestatarya semua wedding queen wedding kebarang nyamak tak akan nanggo toto coro tanem jeru gini ngir tak tanem tak tandur jeru katresnan ira sakloron ngrembaka tangkar tumangkar dadya tali brayat agung muga sira sakloron anggon nira ngebir samudraning bebrayan agung tansah antuk ridho Gusti ingkang akarya luwih amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Dawuh wisudaning Serat mojo temanten kekali siang kalenggan menika lancar gangsar tan manggih pambengan sakor niskala. Niki karana ridhonipun Allah Subhanahu wa taala kawimbuhan berkah pangestu para kakung putri sedayanipun. Suka kalengan punika temanten kekalih putus sarengan kalian Dumas Manggolo kata-katang fotografer rugi video syuting saking Queen Wedding kepareng nyamak tak akan hanggo para tamu kakung putri kang sayekti winantos sagunging karayon ngaturaken sugeng rawuh wilujeng lelenggahan kanthi suka mardu madikaning penggalih bingah jroning mana pambiwara kepareng laju tata cara ingkang keparung salajengipun nenggih tata cara upacara kerobongan jangkep ibu juru paes kepareng nyamak takaken nanggo kawiwitan bobot timbang traju sungkem kalebu kacar kucur mangke ingkang angka pungkasan kembul bujana Andrawina. Ji keparang manem Bromo monggo. Nyamak tak kendanggo Queen Wedding ibu juru paes mratitisaken tata cara kerobongan jangkep kawiwitan bobot timbang traju monggo ndun romo ibu lebih hanya ganti kempurna kekali Kumuli Hani pengantraksi teman-teman kali Kini ya Pemrasa Samplorot
juga tresnani sangko Pak Pramuman menika kula pralam kita pilih kula panjenengan boten keparan banoyen banci diban silakan dumateng negara kekalih mono budi ora kena dibeda-bedakake Kulo mantu budi, mengatakan pati soko sakti cemburu bulan deh panjenengan. Kulo bawa timbang kanan sungkem kalbu, temankan budi sungkem kalau mau sungkem budi nabi. Parason po kakang wong ayunya ketopon kakang Nimas inji kang mas maturaken lepat jagung banget sami sungkem kantor panjenengan kang mas bekti kula kantor nyuwun tambahin pangestu Joyo wong ayu garwaku kang banget dak tresnani memanik nolo jantung atiku Nimas Sliramu ngaturaken garwa bektimu marang pun kakang tak tompo pangestuning kakang tampan ana wong ayu hikmatul Aprilia injih kakang ngaturaken tarima kasih wis wong ayu ora prayoga yen syadi ampun tansah tumungkul ana kersaning pun kakang kene-kene ndak kanthi jumeneng jajar karo pun kakang maneh jadi injih kang mas ngestokaken jawu purna sungkem kalbu kalaju kacar kucur guna kaya kacang kawak dele kawak atut kaya dene anak kacar kucur atut kaya sedulur temanten kakung jumeneng asta kloso bangga tilam lambus pacar kucur menika nenggih jejering priya kedah ngoper kaya tanggung jawab lahir ugi tanggung jawab batin dumateng kang garwa kinasih kang samuji syukur yodi injih kang mas selajengipun monggo kacar kucur menika pun aturaken rama ibu nitip sawetawis kang mas ayu wong ayu tak derekake ne mas sallallahu kacar kucur guna kaya kacang kawak dele kawak atut kaya dene sanak kacar kucur atut kaya sedulur titi purna kacar kucur guna kaya kalaju kembul bujana Anggrawina dahar sesarangan ngunjuk sesarangan temanten kekalih upaya akan tali brayat agung kanthi ngunjuk sesarangan dahar sesarangan mugi temanten kekalih kan satut runtut reruntungan saengga saged enggal pikantuk momongan nggih lebih saking karya jagat Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad
Dahar sesarengan ngunjuk sesarengan sayekti rukun tentrem ayem panyuwun pandonga saking temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang sayekti saling mencintai dan menyayangi mugi enggal pikantuk momongan kanthi rukuning piantun kekalih jaler pawestri menika saengga saketon nukulaken benih cinta kasih utawi tali cinta ingkang awujud momongan ingkang soleh utawi solihah hamid Allahumma amin putra utawi putri tansah dipun syukuri mekaten tata cara kerobongan jangkep purna rampung ambok bilih keluarga gong saking Sangkrah Pasar Kliwon Surakarta sampun kepareng rawuh monggo kadhiraken manjing utawi lumebet wonten ing sasana mulya pahargyan mekaten kadang panitia kasuwun nderekaken rawuhipun keluarga gong saking Sangkrah Pasar Kliwon Surakarta menika kalaju tata cara martuwi kadang pisan sutresna martuwi kadang pisan sutresna ingkang piniji ngayen nggih panjenenganipun Bapak Sihono sekalian monggo Bapak Sihono sekalian kasuwun Jawa Tasta langkung rumiyin kalian ingkang kepareng menggugati nenggih Bapak Arif Pandi kalian Ibu Suwarni monggo Pak Sihono sekalian kepareng martuwi kadang pisan monggo Mas GMG Bapak Siono sekalian monggo
Bejo ingkang kepareng mondok wirawipun kadang pisan sutresno panjenenganipun Bapa Siono sekalian sekaripun kadang pisan nggih Bapak Suparjo Ibu Tri Purwanti SPD kadherekaken keluarga Grung pangarak pangiring pangombyong saking Sangkrah Pasar Kliwon Surakarta monggo katuran lumeget wonten ing Saswana Mulya bahagian mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Bapak Ibu monggo katuran benar ingkang prayogi Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi